isih kelingan kowe sing tak anti-anti bebrayan tekaning pati jebule mlenjani janji kabeh iki mergo kahanan iso nyukupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu palungan kere opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti senajan atiku wis bubrah kandeling ning ibadah Gusti sing paringi berkah senajan balungan kene ora kendung nyambut gawe senajan dalan ra alus sing penting wani terus bus pamelur ya ini hampir hidup. Proses mengeluarkan solar.
Oke. Wes. Yo. Siap? Siap. Yo. Sasi pisan ya, Bang. Mulai nyamene sasi pisan, Bang.